Sinteneng kemarin damat janing kayiwangan Suralaya menikoto warnani diwaning poro dewa kewisik sang iwang pikulun Bathara Guru ya sang manik moyo ya jagat giri pratingkah ya sang jati murti ya sang catur bujo terus juga nonton lenggama daning silokondo waru binangun sinepo sang ganing poro widodoro widodari Poro Jawata Hapsara Hapsari ingkang kepareng caket pilenggaing sang iwang jagat ginata menika to warnane Jawata ing sithik pangudal-udal mewisik sang iwang pikulun Bathara Narada nengeraken sang iwang Bathara Indra ing jawi andher mlabar sangganing para Jawata yayah samudra rep ing gedharatan Parang dering mangke sang iwang pikulun jati murti dering keparang amadhar pangandikan dadak sakoleng mangke katingal suaraning guntur jumah leger dadu katundur beli sang iwang jagat girino tarso amadhar pangandikan dadu kemangur wijiling pangandika sang iwang Bathara Guru ingkang dering kabah baring lisan samar amoring sukma sinupmaya Hinggang buswitorum kasinering samirono mre Om
Sekar Kadung Oh Naskandana Sernaning dia Astunama Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten madaning Bale Marti Kundha Manik Kakang Narada mboten benten kelawan parapatan-parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis nelampaning jagat ingkang mboten mendo nanging malah saya ndodra Kakang Narada kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cedih sapa sing gawe ae nggih lho di klombok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lelampan kados mekaten menika teko jagat ke taman pegebluk ing matadal saring usada monggo sampun kathah para titah pujangga ingkang dados korban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking Dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang adamel ruhara ing tematu wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetasi partaipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permono jati Parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjriting para kawula ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ingkang mapan wonten ing jana luka kakang nanging kados pundi malih pambudi dayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing temanduk wonten ing jagat raya menika kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mawon mboten saged lan mboten sembada hambirat dhateng ruhara ing temanduk wonten ing jagat menapa paling ingkang raka ing sithik pangdalutan. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mae mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyana crak nyana kula menika dipun westani nglangi dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Milodi. Samangke monggo. Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka lha menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sidik pangdalu-dal Kakang Narada kasinggihan mekaten monggo kuwatos sing manahipun ing raka sidik pangdalu-dal menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinengga para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika wah menika mangke kula westani kriwikan dadi kerejekan geguyon dadi tangisan lho di sidhem jroning pasewaken
wadya gum tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lerwu sing tuka cipta berbuti mandana raras ing Ong kintremat janing pan bali marti kundha manik panggianing para jawata nalika semanten kendel datanmu batatan musik sang iwang jatimurti dupi midanget aturipun keng raka ing sidhe pangdal-dal sang iwang pikulo narado dadya kekebaking pamitang jroning kali sang iwang jagat girinata dadak sakoleng mangke kasaru geger sanggyaning para jawata sampe alok yen tono titah ingkang minggah wonten ing kayewangan Suralaya niyak sanggyaning para dewa ingkang samyang gantung sibo dadosaken geger sanggyaning para jawata hapsara-hapsari mangrombaing para jawata iki kanca pihak piyana dayana titah munggah ning kayangane wene dalan dolo wae Tunomo Sidam sekaring bawono langgen Kakang Rodo menapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling pono kawan Bagong ha inggih kalah nembe kemawon kula menika kendel anipun mun jateng sore padhekati pramedi Bathara Guru kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan lah lha sewu lho Dik boten ateges kula menika dados ngetinggalkan kesagetan kulon yang kulon saget maus datang batasipun Bagong piyambakipun menika tertentu dados wakil yang poro titah yang mapan wonten ing pujangkaron nanjehaken babakan sesakit yang tumantuk-mantuk wonten ing jagat menika ini menaik wonten ing lentul nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengas kok paduka tutumuntun kadidini tiang lahing menika kajahipun wonten bab yang dadosaken kagel manaipun Bagong Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten iya kula niki titah lho munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan lah kok meleto main lasem lho wah wis ngirang wirangke rombongan ing Jawata ah sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salapes lan mati aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan
Bu kulun keparang kulun aturakan sembah semua kemeng pangabekti kulun kunjuk. Iya bagong kulun tompo pangestu kulun tanpa nono kulun pun dinggo jimat pahri pendaya nono yang kasan dosan kulun kulun rata kulun aturakan benti lontok kulun. Iya bagong nak tompo pangestu kulun tanpa nono kulun pun dinggo jimat daya nono yang kasan dosan is patang dinaiki lho wiki pak metu terus ya apa rawat dikentekan bahan kulun berdarahin dulu kulun aturakan bekti kulun kunjuk. Wela turun dulu Radhi Wangsuli. Iya bagong lum tompo pangestu lum tanpa nono kula pun dinggo jimat paripen daerah ning kasantosan ana wigati apa bagong kita sowan ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya bagong ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan kesduing penggalik kula menika sak menika sade martabak. Wela ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu bukulun setunggal pak isinipun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet berarti 3.000 bukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa jambu dipo nirmala mboyanate dahar apa mau marwanto martabak wandene pukulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiang tawa menika menawi dipun dipotawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih pukulan kula namung badhe nyuwun pirsa. Kok donya menika boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mereka mriki sami ajre krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandheng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa we? Nih lho, napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagan menika enggal padhang menika kados pundi caranipun seranganipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun sang Hyang Jagat Giri Nata mekaten dados satur kula menawi wonten kidal kidulipun basa kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pundi. Bagong wonten dawuh ngerti yo jroning pirembugan iki mau yo ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat menika mencekam saestu lho Bu mencekam saestu awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka kedah dipun tonton mawi apa jenenge kedah dipun tonton mawi bioskop Bu Kulun. Dadi umpane dadi bioskop dengkulmu melacat kira sing jeneng kuwi mikroskop. Wah neradane modern iki mikroskop menawi boten dipun tonton kanthi alat kados mangkene niku boten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten titah menika kadhawuhan menapa kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun wonten ingkang petani wonten ingkang penggembala wonten ingkang nuwun sewu makelar wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika sampun pinten-pinten gen batal amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Kusik toh MC Slipah kok dijadwal lagi biye
apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engkau batal, dan terus pangamu pun jiwa kulo mandek. Kulo mboten saged pados sandang terdo. Anak-anak kulo cilik-cilik doteng delongap. Mestine anak kulo nek kepengen es, anak kulo kepengen jajan. Kulo iki songo kei duit luwe seko sing dijaluk anak kulo. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tua sing kaya kulo niki sing ora kuat. Kula niku dene wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Kula lampah wonten jagat menika sampun morat maring boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawaken kebijakan-kebijakan. Enging samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi boten niki kula wis ora iso ngampet. Nah, pukulun boten saged paring kebijakan. Anuun sewu paripakso menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahoning mapan ana ing jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tan prabeda kaya jeneng kita ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun banjur kita ngancam kelawan ulun sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun terpaksa kula kudu wani amargi kula antosi sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun ngoten jadwal kula batal kabeh lho pokul tirik-tirik niku janjane iso nggo wah sanggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik menawa dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula orang nerima ake kita nantang lan panjenengan ulun boten nantang ulun ini boten badhe wani apa ulun sang iwang jagat kirinata boten mengkula suwun anggenipun makarya menika cak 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 supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan lho dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kunda manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Yo. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe ho-ho karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi empuk sesang jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit bolon. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, ya bakal sing ati-ati ya. Lah wis ora karo-karuan ya anggere sing munggah bageng niku rawur-rawuran. Kula sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bang, nyon pamit. Kula madal pasinan mulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bang.
pun di darah tasih hatripun yang orang sedih pangut alutal kakak merudu sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng dipun lebetakan yang bakun jaraning kadewatan mangke riyen ngerti sama lo lah kok Bagong dipun cepeng ini kalau patipun Bagong menopo Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun mangke riyen Bagong menika sampun pun leres menika wakilipun para kawula alit Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres di sampun leres kedahipun adi guru tumuli mulir budi sewaktu samangke wonten paridhawuh saking adi prawedi Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung tumindak ngaten menika mangke lepat tumindak ngaten menika mangke kliru mila tumuti adi guru menika paring dawuh kawula kowe kudu kaya ngene menika mangke badhe rampung nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun manik moyo mboten wantun nuwun sewu lho kawula menika janjanipun mboten badhe wantun nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae ngaten mula panjenengan kedah paring dawuh wonten dawuh saking paduka Dipanawi Bathara Guru kepada dipun pundi dening sangganing para kawula menawi kawula menika nampi dawuh sing tani entuk tetanen sing dagang entuk dagang waton syaratnya kudu kaya ngene. Ha, ngoten menika mangke wonten pepadhang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedadosanipun. Kakang Rodo, wonten dawuh. Kakang Rodo mboten sarujuk kalian kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rodo menika ugi ngrencangi dateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indro, wonten timbalan. Ketapno para wadya bala Jawata Bagong dirangket niki ngestraken dawuh di Kakang Rodo menika sampun dawuh ulun Kakang monggo monggo tunggak waru godhong gadhep sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ngot kanggo mitrane ngasto aneng asto ong piye Bagong wah wis kula wis matur ket wibawu men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan kula wis matur ta nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanep seson lho nggonmu matur kali wong pikulan Bathara Guru piye apa matur apa anane jagat butuh kecerahan jagat butuh pepadang ning wong pikulan Bathara Guru bola-bali meng hang hong ora ana kata-kata sing jelas meng hong ilahe gemremeng kuping kula ngantian nganti nesu lho nek pulang Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang luwe-luwe rakyat cilik kula ngamuk teng kayangan kowe muni ngono kuwi heeh atotok lho kowe heeh nggih kowe lah dalah kendel tenan kowe wis kan biyen nemen Kresna karo Bagong kendel Bagong mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula niki sampean tata-tata lho kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan jarene sampean nek munggah kayangan isin sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata mergo sampean niku
titisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampeyan wedi nek mutah karo bapak sampeyan dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lah salah. Arjuna ayo, bali nanti. Wah, lah iki salin perkara iki. Kena wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Layan aku kan mungsu karo dewa. Aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku memang kambing hitamkan Bagong. Sampean wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do bebeda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Hah? Arep ngopo kowe? Jagat Dewa Batara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Hah? Apa sing di iso di anu dene ditampa dongane iki mewah sing di derajat pangkat lho. Wong kene mbok beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti ana nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, sampeyan nyalake kula lho, kula ya mung sak uni-unine lho niki. Nang nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dadar blas. Yen jenenge iki piye? Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delan. Wis rajang ketiwe mandur. Wis Nyai, menakon sing wis kena kono ndi ya mung kudu dilakoni. Koko Pelabu. Inggih Koko Pelabu. Pancen jan dinyaro mon nyangkang kuwi. Keru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi wong kang tansah di sio-sio. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoro dasi. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku kok dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget Dewa Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tok gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir.
Koko Rabu, Koko Rabu, paduka kenging menapa ora. Pamer, pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi ngene. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono lho piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo areng gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku enggak mungkin, enggak mau. Enggak mau. Nemen dikambing kita kan mau rencanane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandi ucapku nang sikara karo Bagong kualat kowe setyaki. Apa? Model ra. Bagong aja sembrono. Jangan tiba badur. Setiagi, Setiagi. Bukan paling jauh orang. Kau Rabu kok malah gumujeng. Wila Bagong mengiki tadi lakon tenan wes kene. Dom lumpuk, dom lumpuk. Bagong ora sembrono. Eh, mangilo. Dan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngenten bengking menene. Kenangan dia aku bali nang madu karo bojoku domoh kabeh. Tapeke, tapeke. Ojo edan Bagong. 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 Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nang dianong yang mengkono tetep aku tok anggap ratu gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngerti. Ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangmu malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem temben. Janaka. Ngenten paningan dhewe. Janaka. Ngenten paningan dhewe. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Mau bagi cangkem sing gedibel-gedibel kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tendangane. Tak tendangane. Dewa mengko sing methuke adiku Janaka apa dene Sencaki? Ndek kok wis tak kendel. Janaka? Janaka? Methuke para dewa ya Dimas. Oh, yes, I'm sorry.
sakiti nunun kadhaniro wirang tumandeng setyane ku garwani ro garwani lo ngok setyane ku garwani ro iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Dangkon garang. Santen kan munjeran. Sapa? Santen kan munjeran nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ya. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah nang rai teng pletot karo-karo. Nggon ngomongane. Piye? Lorendra gelem ngeneng aja lho. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora. Kuwali. Heeh ning kuwali. Bathara Indra gagalem gegawe tentrem ing jagat ta ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babakan kuwi. Ais ora sandadak kok kan penting sing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki. Amuk Suramata Jamrata. Ana tenang ya. Are dikentrang sirahmu. Kentes. Oh kentes tak kira kentang. Pecah siramu bener banget ae. Piye? Banget ayun. Are main ayunan. Panggal ta ayun. Oh tak panggal ta ayun nih. Mati dereng aku. Sampun kendang kapracun dak engko Prabu. Ora Bisdaya para Jawata sampun kendang kapracun dak. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki aku malik kapan? Wah, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis to, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek senani wong akeh lho. Sing senani sapa wong walian kok senani. Wah ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata melayu ngambandir Gantara. Arjuna
Ulun maring adawuh. Dya ya. Kuwatir kula menawi mangke ulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong, rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lan ya ming waton omong, waton ngucap kok mulo sonane ora sok. Ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeto karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku ndandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garbu ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon mengkene aku wis percaya kali kula to. Mengkene sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Lan mulo aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat kaya ngoten niku. Sampean nyece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampean kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampean saniki pasuryane kaya Bagong. Sampean mulih teng Dorowati, Doro Rukministi upama Jembawati semaput kabeh. Ora sampean. Kok ora mbuh kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Konjur aku sing urut sampe nake dhewe ora. Kok ora be kados pundi? Sang Hyang Jagadgiri Rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dereaken. Koten Prayutno Semuriris Semuriris Eko Balik Kimanik Moyo. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayuwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rono supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang. Katra ing melak ing jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung, kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa ingkang putra pun Bagong? Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula sepados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugoro. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula pitang kaliyan Kakang Trodo. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantian ing kakung kadu kepanasan wekasan boten saged angampah dhateng mubal bapak baling kanepson adamel geger kayiwangan Surawaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semar Koten Prayatna
semuriris eko balik om titiani kondoyani tresonya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang timo sekti ing dereng ngantos paripos sami mbah wacono nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna sang badranaya ya sang nayantaka dupi mulan satu ngiring jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat sang iwang pukulun Bathara Guru wau Mekon sing langit kelap-kelap katon lurgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baleur lho mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lah kok dadi iki aku ditututi ora wujud tanpa ana kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 10.000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku. Ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dino samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebak yo ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Ah, candhak sumbere. Panuk semaning jia jalan suker taning bawane lah kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe gegir jagat yo pancen ku wis pinesthi lan aku kudu nindakake lawan dawuh ingkang maha kuwasa mergo akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat wis padha sulap marang kebiaring brana picis iki dadi pauku maning menungso weh ning ora kabeh duwe keluputan ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabeh menungso tegese kowe ngawu gawar ngawur saiki ngene api-api anaten kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk weh nek ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso oncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bleduk mau
sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang tukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditompo kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantos aning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking manungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing meripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh ta ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara ben iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku. Ingkang padha sumebar saindeng ing jagat iki Semar. Oh, ladar. Purna wonten dawuh kula. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha. Wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memolo sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Weh, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar Gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah aku mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadhang. Kresna ulun ra bisa gawe padhang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki, tok apake? Ora melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku, ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe ndara Setyaki. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan, Gong. Balik kaya wingi ngene lho. Balike, asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke.
aja edan Bagong, aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpange teng apik-apik aku lho. Pun nggih. Sudah siap nggih? Iya, iya, iya. Mengko nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih, cincine pip gula batu gejepit. Ini le ngemat ke tenan kok mencing ciripit gula batu kejepit. Yeah, geleng dah ayaku. Widu ngoleh tuku nenggon sulapan. Orang letuk rana. Menungso yang ini kok iso gawe lelakon lho. Bagong merini ya tak panah dasmu. Ya nah itu dendam. Kok iso rampung masalah itu dendam orang. Dara guru ki bali ora ya. Eh ya mang takon. Purun bedal guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Eh sing areng apa meneh iki? Eh ya wis waktune ya wis entek. Kurawa disingkir ke Kurawa Kurawa ngopo ora ana sambung rapet karo Kurawa kok ngono kuwi wong nek tergantung karo apa jenenge tatanan sing wis ana ora ana sambung rapet karo Kurawa Kudoro Kurawa singkir ke ayo mesake le dandan kok ya Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gak ming disipat barat so meneh niku nganggo realis mikirnya oleh realistis siang realita lho pangetan lagi iki lho bendoro-bendoro di gudulanan karo ponokawan gentenan biasanya rasa sampean gudulanan kulo dan ini sampean kulo gudulanan ya wisin pancen kok kaya mengkono nah damar mancong cinopet oh janggut lho mir lorong iki seneng ane kok weh so menaiki nganggo kata sing ra loba aku metu menjetengi wonengan tutuk sisan opo Rabu piye menawi kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah nggih lah jadi arepku ndeleng Madukara apa nang kene mes pausaken gojekipun ponokawan menika geli geli basa apa pun liwat sak menit
sarto palwono dengeranu tersing karso tersing karso miwah dening kanyut Sidatagung dengan moto teko tansah dadya Mastu Purnomo Sidem Hawikinu Mastu Slat Merimang Jagat Karono Sirang Dondo Kawisi Saning Visono Sono Sinawong Lang Melobes Temasis Tantun Lampain Budo Jinantur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Ting Baladio Minusi Tongo Poma Pranis Koro Karono Gitim Yung Jaman Purwo Minati Tameng Lalo Tomang Gedeka Pasaning Gobito Tan Munden Geng Pralambang Matumbo Tumbo Marmo panggung, panggung, panggung Sang Murweng Koto sebebiar dumadining wayang Purwo Anung gini gabung dengan iku hati dosa Purwo Iku marang siam jadri luwih dosa 10 Purwo marang wiwitan Ladan kada ditain jawat yang nika songgo pertolo Kaungkulah nika koso racak sami anggo noraras Nanging datan kada dikini piting dalu manggi Hanenge gumlaring praja ing Amarta, ya ing Indraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Sinten minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta? Menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma. Ya Sanata Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Yudhistira, ya Sangajata Satru. Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar. Orang montro-montro si mateng ubo doro Yayasan Bang Bathara Dharma Ngejawanta Sinepo sangganing poro kadang jangkep Paneng Pak Pandhawa rat satring Jodhipati Raden Hario Werkudara Satring Madukara Raden Janaka Datan Kantun Satring sawu jajar tuwin Bumira Tawu Raden Akula Sadewa Ya Raden Pinten Nangsen Ing jawi andir melabar Sangganing poro naiko samping gantung pasisiran Begambir melabar Yaya Samudra datang mau tepi Katingal jejel Riel rapet-pepet pipit Prasasat atopan dengkul datang mau solo Parandini katingal tidem Madani pasmakan negari ngamarto Datang ngomong samyanya bowo Nadian gogo doang kang ngobah Samirono datang mampah Datang sakuling manggi kami Tinggal rawi puno tagung Indorowati miwanoto yang manduro Sigro lenggah jajar kelawan Sang Buminoto Anyar ngiswara bendimanya mangungkung Kanjeng Bini Sanata Rasa Medhara pangandikan Dadi aku mangun wijining pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan
sasangka tumanyar mburi mangkin tanpa sirik balokan ngamak mas murupe langit sewakan pusana maneka warna Pitengotiono Miang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo Wimbo kekonda mre
mingin katio ping maroto maroto mando sabaran mangambar hongas nunamit pasang kaliman tabi tinebino ing loduni tumhawaing tawang towang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi, malam-malam menopo. Sewanipun ngoroko Ndarawati yang sepisan tertinju datang kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Malam-malam menopo sewanipun ngoroko Ndarawati dinten sak mangke menika. Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga. Suka sak biantu bot repotipun ngeroka Ndarawati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang kuswidurum kasilring samirana mrih Om Sekar Kadung Om Kandanya ing maweh raras renaning driya Saraos kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing dawuh wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndarawati kados nampi pageblug kathah para kawula ing njing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesa sugata
miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati, Yayi. Nyuwun pamunten, Yayi. Boten marabar babisan dateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sangat boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kemareng rawuh wonten Klojeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bile badhe nganti ingkang neraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sangat boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged mudhari perkawis menika kala wau mila boten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ing atunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng mbantu dhateng boten repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Klojeng Ndrawati Werkudara saguh najan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan ngrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwara Koko Prabu Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing neraka Ndrawati mugi dadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat klima sada Yayi. Ratune Ratu Tama. Pati-pati linuwe. Pranayaka Tiasraharja. Panagare becebec ong ong nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka Ndrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dadosaken legeking driya datan mobat datan musik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwang ganten wardu jarwang acong nang durung abang durung durung manding casaring bertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangepe nguri kok sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan sung ora ngge gajah medhus saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo piyak kang samya sumewa manggron bareng para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan
tata trap silaniro. Ngacemaken astaniro kalih. Astaniro kalih pisan yen ngandika magawe pranta. Yen ngandika magawe pranta. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta. Mila Petruk sawan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbalno menapa wigatosipun Petruk sawan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarejo sak praptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan. Karo sapa kali adik kula Bagong? Gong, ora ngawur lho li omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarejo sak praptanira Panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ering sambi kala sawanipun ing ngabdipun Bagong. Ngersanipun sinipun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarejo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarejo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana nuni nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha rarejo sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Yo Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuni nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Punakan Bagong padha rarejo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo tak tampa. Pangestu kula tampanana. Nuni nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo sinuwun mandura iki gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Tru. Nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun. Slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjung. Yo Petruk tak tampa. Bagong Pondorarjo saprawtamu.
Ndara Werku Dara Wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan Najanolo nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werku Dara ngalembono karo kowe. Najanolo rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut, wo. Ae malah. Aku kena diajeni malah kisruh pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ono kawan Petro Podorarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ono kawan Bagong Podorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kula tampan ono. Ono kawan Petro wonten dawuh sinuhun. Ono wigati apa dene jeneng kira sowan. Ono ing ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati. Moro gage matur marang panjenenganing sun pono kawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Semar kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan lawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa iya mbegogok enten ngajeng omah boten purun apa-apa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep mbegogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi daharan boten dipun dahar. Iya, pono kawan. Nggih. Lah kahanan ing ngoten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane enek ngopo to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikula wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhen Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong apa pundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah Ripakarta tata-tata Raharja. Ning pirang-pirang tahun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangan. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya.
Piye yo njelaske, Gong? Lah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing wangune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutane bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari yang adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to. Mengko dhelek tengkas. Apa urung-urung kok gurun aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora. HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara. Oh, wow. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus kelima sada. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu. Yen banten butuhke probeya. Yen banjen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awal. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu.
yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Mm-mm. Aku arep daftarke dadi bendahara. Loh. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dhit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solase-asasi, Tru. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal. Wonten ing Karang Kadempel, sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Petro, wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Lho. Ndorowati ketaman pegebluk? Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, eh? Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebabe Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Welo. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke. Sing keri ya dikerekke mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko Kisra. Piye, wani ora? Wah, ya aja ngene ning raton. Ah, nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani, aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadeane piye? Ya ketoke kedadeane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo, lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Es kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidhatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledak-tledok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pagebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa kuwi nuwun sewu. Iso lho ngapusi.
dasar mopo kok kowe wan matur kaya mengkono. Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welak ing Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener nggih. Terus aniki sampean kula trima nggale. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok. Gaya ta, Tru? Ayo. Bedane Ndarawati kali Ngestina? Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ora jelas ya, Tru. Ha iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah, saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya, Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu
wis kebacut maringke pustaka Jamus Kelima Sada, wis kebacut maringake pustaka Percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Kelima Sada ilang.